Ngombene yo ready. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Iki meng Lombok Lur. Jangan lupa like jika suka videonya, jangan lupa subscribe. Oke, terima kasih. Di samping nang sawah Lur. Nah, ndelok-ndelok tanduran iki. Karo-karo golek-golek nanas lho. Menawa enek. Sawah dhewe kok ngene Lur. Alhamdulillah. Siti-siti mung akeh. Selamat sore. Hari ini jadwalnya rujak Lur, rujak yang Tegal. Bro. Enak nanas. Nanas itu rujak. Ciri-ciri, ciri-ciri. Ngombene yo ready. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Iki meng Lombok Lur. Mantap, Lur.